Handoko lagi wae ngadep tak dalune ibune Mendel luwih dhisik. Oh ngaten Si Sugih. Nggih putrane Rama bocah bagus Handoko. Nggih Handoko. Dawuh katimbalan kula Kanjeng Rama. Basuki suwanmu Handoko. Pangestu panjenengan Kanjeng Rama. Sowan kula wonten ngersa panjenengan kalis sampi kula namung sungkem kula konjuk Kanjeng Rama. Rama tampa pangestune Rama bali tanpa nono Handoko. Sangat anggen kula mundi-mugi ndadosaken jimat. Lungguh teng prayoga Ngestaken dawuh Rama. ibune Si kula Ramani. disawang Bu. Putramu sawang. Handoko kalamun ngadep monggo anggone ngadi sarira, anggone ngadi pusaka kaya mengkene. Ketok besus, dasare pakulitane khusus, pasoryane bagus. Pakulitane kuning mugiring pindho emas sinangkling. Gagah pideksa cakrak bagus Handoko turah-turah. Sawang. Sampun anggenipun ngalebono kalian Handoko Ramani. Wis, Nuwun sewu Ji Ramani. kepiye? Panjenengan menika tiyang sepuh. Nanging sing urung iso dadi bapak. Ya dalah, sik. Mature piye mau baleni? Panjenengan menika tiyang sepuh. Nanging sing urung iso dadi bapak. Lah iki. Tiang sepuh kok urung iso dadi bapak. Iki karepe piye? Tur buktine apa, Bu? Buktine Ramani. Panjenengan menika tiyang sepuh sing boten adil. Panjenengan menika tiyang sepuh sing mbang cindhe mbang ciladan. Monggo putra panjenengan menika boten namung Handoko lho Ramani. Ya. Putra panjenengan menika kalih cacahipun. Setunggal Legowo sing angka kalih Handoko. Nanging kenging napa panjenengan menika tiyang sepuh sing beda kasih. Menawi Handoko saben dintenipun tansah panjenengan ujo, panjenengan sanjung-sanjung, panjenengan alembono, nanging Ramani. Menawi Legowo saben dintenipun tansah panjenengan dasya, panjenengan siksa. Mongko menika sami-sami separaning kangge kula. Panjenengan Ramani kenging napa panjenengan tegel Iki anggere matur kok dadi nangis. jangan kula boten tegel nyawang kalian Legowo. Dina-dina kok kaya ngene. Sing nyawang iki lho bosen, Bu. Sabenipune matur sambung kanane Legowo. Mesti ibune nangis karo nangis. Jangan panjenengan kok kesanan Ramani. Mbok nangis sono lumpungan tiasan, mbok nangis sono ibarat nangis sedina sewengi ora meneng to. Legowo iki tetep legowo. Bocah yo panggah elek kaya ngono kuwi. Tanpa guna. Ora ana gunane. Legowo nangis sih. Meneng. Ora nangis. Jago penak-penak kok malah dadi nangis. Cukup. Dadi iki to. Iki to, Bu. Ngadep opo ning ora adil. Ya. Mergo anak loro ning aku beda kasih. Ngono. Pancene bener. Jalaran padha-padha putra Legowo karo Handoko. Ning caloro iki beda. Bedane bumi langit. Sing siji Handoko bocahe bagus. Ning Legowo sing mbok tangisi bocahe elek. Saran duning awak kebake ngolo dasare cacat. Aku iki patih lho, Bu. Aku iki kajen keringan, Bu. Dan beni putra rupane ala bocah cacat kaya Legowo aku isin. Kok tegel panjenengan ngendikan ngaten Ji Ramani. Rupa ala lan bagus menika paripun Gusti. Aku saged manyatai. Meneng. Mula ben ora
dawa wirange wong tuwa mergo wujude legawa sing elek. Legawa ben ora kluyuran, legawa ben ora metu-metu. Legawa iki wis tak gawekno panggonan dhewe, manggone ning jero kandang. Plek. Legawa ning jero kandang. Ben dikancani bebek. Dolanan ning jero kandang, maem ning kandang, ngombe ning kandang, turu ning jero kandang. Iki legawa. Legawa rupane elek. Dene anak sing rupane bagus kaya dene Handaka. Lah iki kowe besok bakal tak calonke dadi patih Handaka. Kula panjenengan calon Lho, ganteni Rama. Sendika dawuh. Sadurunge kowe bakal tak pamerke lan Sinuwun Prabu Bawana Ajeng Danumulat. Idep-idep nang kutha klencer seneng-seneng lho. Kalih klencer. Bagus jare. Nek ngaten kula nyuwun pamit badhe murugi kalian Kang Mas Lejo. Handaka balik. Aning Menapa ro? are iki. Badhe murugi kalian Kang Mas Legowo. Lah terus Kersanipun derek klencer. lho. Sing klencer iki sing apik-apik tok. Sing elek ora usah dijak lunga klencer. Sing elek ben dolanan ning jero kandang. Kepaden ro. Sing klencer iki Handaka ibune karo Rama. Legawa ben ning jero kandang ben dolanan karo bebek. Jero sadurunge budal, Rama tak siram luwih dhisik, rampung gek budal ning kutha klencer seneng-seneng. Legawa aja diomongi, awas anggere diomongi. Kene-kene Handaka. Ibu nyuwun yo nggih. Senajan to ramamu iki kaya ngono, pagrape tuku pamit ning Legawa kuwi tetep sedulurku tuwa kuwi kadang. Kula tresnanono kaya dene kowe tresnani marang awakku dhewe yo nggih. Kanjeng Ibu. Sinangsa kahananipun Kang Mas Lejo kados ngaten. Nanging kula tansah tresna kaliyan Kang Mas. Mondo matur nuwun. Kang Mas Legowo. Kene nggih cah bagus. Legawa. Saka mendi wae iki mau nggih. Nganti kangen lho yo. Ora melu jago ngono ing Patrian. Kandang bebek. Sampeyan kok makan wonten kandang bebek terus to. Mau arep nang ndi nopo? Dadi Legawa iki mau krungu to. Yen Rama iku lan kadangmu Handaka kuwi arep klencer ning kraton Danumulat nggih. Legawa angsal ndelek Mestine ngaten Kang Mas. Jalaran sampeyan iku putrane Rama lan Ibu, sampeyan bakal diganti wonten kraton Danumulat klencer. entuk yo. Injih angsal. Ya mesti wae dipanike mergo padha-padha putrane Rama lan Ibu. Ning ngene yo nggih, yen kepengin nderek klencer, yen nyandang nganggo kaya ngene rak yo ora patut kula salini sandangan sing apik wae dhisik nggih. Handaka, heeh. Legawa tak duwe dandangan Nganggo sandangane kandangmu Handaka. Ora apa-apa kok nggih. Dandang ngene adik wangi-wangi yo. Kang Mas. Ini jalan dhisik nggih. Tas mawon kula ditututi sanang busana kali Kanjeng Rama menika tasih enggal lho. Iki Injih wangi. anyar Nggih, kadung sampean mawon. mengko lama duka lho. Mungkin kula tanggung jawab. Lama duka. Mboten napa-napa. Gak apa yo. Nggih. Gak wonten napa. Alon-alon bae Handaka, napa nggih? Poloke Legawa lambung tak blebet tok, Bu. Nggih, mboten napa-napa. Alon-alon yo, Dik. Alon adik. Ada. Bu. Alon-alon bae Handaka mesakno kadangmu. Gini nggih. Kandane kok yo wangi Sing to. wangi lha wong tasih enggal kok. Kandane wangi yo, Bu. Waduh, putrane ibu bareng salin sandangan kaya ngene katon bagus kok nggih. Jeblis karo kaya Jadi kadang sampean pika? Handaka. Ngono. Nggih. Hah? Dasar tak kono nggih, masalahke saka buri, patut ora putrane ibu. Coba sama Iya, Dana. Sampeyan iki bagus lho Kang Mas. Ampun aku siap. Ora ibu ora Iki ngapusi mulai, kok iki mulai. nggih. Lho. Nyatane
sampean iki bagus tenan. Seneng toh? Ampun aku, Anakku sini ya. Handoko, ibune. Ya ampun nggih. Handoko, kemana panggil? Jero. Jero nggih. Monggo ramane. Seger rasane romo wis basram. Oh, ngaten. Mumpung legowo ora weruh, ayo kendang budal nang kutho. Monggo. Ayo. Lunga saiki mung legowo ora roh. Monggo ramane, jarine enggak Sik Bu. wonten menapa ramane? Aku mlebu bali metu kok dadi ngene, Bu. Ini wonten pripun apa to, Lho? jenengan? Kenah ana gondo sing ora enak. Iki gondo apa iki ora enak iki? Iki mesti batang curut iki. Wonten kematian nika mboten wonten badang napa-napa. Nan piye? Nggih. Lah kok ambune ora enak kaya ngene? Kok sing ora enak ge ibune. Mboten, kok badhe tindak. Wong aduh. Sampun kok ramane penjenengan delok pripun? Ora enak malah sini-sini kok. Minyak wangi. Pun. Malah neka-neka penjenengan niku gandane. Ya. Nggih. Masa lho bareng oleh mampu ngene batang iki. Batang turut karena batang tikus iki. Tak golekane sik kok dibuat batang iki. Wonten ing Monggo ingkang tindan mawon. Handoko ngalih kono lho. Kono kene ae kaya kene iki arep golek batange kok iso. Ganduli terus tak sikut sisan. Monggo tindakan mawon. Engko sik gene kok iso. Lho. Diomongi durang percaya. Mboten napa, Rom. Lho, kan kaget aku. Ndekem ning pojokan. Gedine padha wedhus. Tak kira batang to, Lah lajeng. tak dudul jebule urip. Urip, Rom. Lah iku mau kewan apa kok ambune ora enak. Ayo metu rene. Mriki alah. Rene. Mboten wonten. Roh ora Bu? Mboten kok ramane. Mboten wonten, Rom. Saestu. Ora ana tenan. Tenane Jih, Rom. Handoko Jawuh. ibune kalih kono. Oh, iku ae nggih. Ayo Ah, Mas. kalih no. Ah. Raja ning mlayu rene kok iso. Mboten wonten. Ora ono kok ya. Mboten wonten. Ya. Handoko balik rene le. Handoko dhewe cak gede kok gandengan terus bunyi terus. Jangan kendel. Ono. Wes ning kono ae, ngaleh-ngaleh kowe. Bu, Cih dawuh ramane. kene. Lek mlaku alun-alun ngono lho. Ben apik. Lakune alun-alun ben apik. Lah iki apa? Ayo, ake. Ake tutupi pinggir. Ibune ngalih ta ora? Ibune ngalih. Iki batang iki. Jebule batange legowo ta iki mau. Legowo rene. Legowo rene. Lungguh. Kowe iki lho lungguh. Lungguh. Tak masuk. Mundur. Manggonmu ning jero kandang. Kancamu bebek ning jero kandang aja metu-metu. Kuwi gawe Rama. Lho kowe kok metu ke kandang kluyuran? Sing perintah sapa? Sing perintah Rama. Duwe kuping iki ngrungokke Rama dawuh. Duwe kuping iki ngrungokke pendak Rama dawuh. Dadine ora ndablek kaya ngene iki.
putrane Pakeh anak wong sugih kok dolanane ngene ya. Iki dolanan apa iki apa iki? Kebut, Pak. Putih apa? Lari. Mah peni wong. Goro kok nganti kerayut kaya buku laler iki. Nek ana laler berhubung borokmu iki kok usah. Pinter. Ya. Jebule kowe pinter Legowo. Iki nggo usah laler to. Yen ana laler metrok terus kurang nganggo iki. Ngene kok. Apa? Ya, saya itu usah laler. Apa badan, Pak? Yo nek. Yo. Apa badan, Pak? Apa ngene iki? Ora ditangsi. Sone yo jeneng kebut, lalere ben mati nganggo iki lho. Di boro endi? Apa badan, Pak? Di boro endine? Di. Sandangan apa kok dhewe. Entuk amu kok ndi? Kowe kok nganggo sandangan apa-apa entuk kok ndi? Lho Kanjeng Rama. Mami omong, Pak. Aduh. Rama mundo dikanggo kowe. Ora kanggo Legowo. Legowo. Sandangane dilukan. Amun. Sandangane dilukan. Jelas. Cacat ora. Anggun-anggun apik. Alah. Bocah. Yang ini iki. Mah. Ih. Ampun, Pak. Golek. Ampun. Hah? Ih. Ben gini. Nganggo senengan apa ben gini. Terus malah jadi bagus ngono. Bagus kok ndi? Nganggo gini lho. Mun tanya bener, Pak. Kita buang sik. Tilas buruke Legowo. Mundak nulari. Tak obonge sik. Legowo balik jero kandang. Kowe balik ning kandang. Ora balik ajan. Nggih. Ora entuk encer ora apa-apa, Bu. Legowo entuk mangan Bu. Sampeyan ngelih to Kang Mas. Iki mau ngelih to, Nggih. Eleh tak empet. Wis bisakno banget. Ya wis jin kaya ngono teni dhisik tak cipuke sego ya Nggih. Esuk mau sampeyan mesti diparingi maem lho Kang Mas. Ora uman karo bebek lan pitik. Ora uman kalih bebek. Saben aku muluk kalah cepet karo bebek mek mangane wae nyosori. Punten nggih Kang Mas. Aku diwangi tak jamu bapak. Kene Mboten wani kalih Kanjeng Rama Kang Mas. Nang dhewe apa kepen dulang iku nggih? Dulang ibu. Nggih nyuwun dulang iku ya wis ra apa-apa tak dulang yen kaya ngono. Pola cepet Oh, ngono. Pun alon-alon mawon Kang Mas. cepet ae. Mungkin nek kesolat. Mungkin yen kurang tanduk mulih. Kenapa? Sampai negah mawon. Kok rasa wedi kene nggih? Kanjeng Rama wonten pungkuran Kang. Lama mumuk nggih. Pun sampai negah. Yen sampeyan kurang mangan sampeyan mulih. Tenan kemauan nggih. Kenapa? Kanjeng Rama sare Kang Mas. Lama mumuk nggih. Kene nggih.
Om. Ngadit. Ibune kono. Wis bener ngene. Wis sampe to kaya ngene iki. Wong tuwa didik anak ngene iki wis bener. Lah kowe wis gedhe. Lah yo iso maem dhewe to. Kok dadak didulang? Ben dadi anak manja. Yo. Ben dadi anak sing aleman. Ora toto. Ali. Pipis, Pak. Pipis e timpet. Belut. Lugu. Mungkin. Kowe lugu. Balik lugu ora? Jadi mendino ngene iki. Lah lek omongan ya dulang ngene iki. Lagi weruhi iki ya to aku. Madhep rene jek. Au. Lho. Arep ugal-ugalan. Ugal-ugalan. Kan ngomong dulang. Alah. Ora sing cilik, ora sing tuwa padha dene. Madhep rene lho. Akeh menangan kok. Kan akeh bener. Akeh men. Kok. Yo. Kira. Dun. Temu Dun. Enggak ya. Dun. Legowo. Pengen mam. Legowo luwe. Iso maem dhewe apa ora? Ora dadak yen dulang. Jajal legowo maem dhewe tak sawange lomo. Iso ora? Mam. Kono lho. Mame kono. Ayo kono. Mam kene. Mam sik. Nek mam suara dadak balik nang konamu. Mam dhewe ora jar dulang. Ngerti ra? Mam to? Yo, mam yo. Ayo, Pak. Mam. Ayo, Pak. Tidak sih. Lah kowe beneran. Ben mangan, iso mangan dhewe ora? Ora usah digontrol. Kek kan dipangan. Kena iso ngono kok. Nek kepengen mangane cepet. Manut kalau kancamu nyuruh kandang balik cepet. Bebek kae mangane cepet. Mangan kaya bebek iso ora? Sosone kaya bebek. Ngene lho. Ngene lho. Ayo ndakno. Tindakno. Iki lho. Kurang.
Ya lari tekan ono. Oh anak-anak kan dari wong tua ora kena manjal ilang. Koyo ganteng wae. Alah. Lihat. Iki piye iki? Legowo. Le. Apa, Pak? Romo sayangku legowo. Kowe anake Romo ditane Romo le, Romo tulungi iki piye? Apa, Pak? Tulungi. Romo tulungi. Tulungi le, cah ganteng, cah bagus. Romo tulungi le. Romo tulungi. Tulungi. Tulungi, Pak. Iya. Ibu. Tulungi. Nenekno apa gua, Bu? Kok takok. Nenekno. Tulungi. Nenekno. Tulungi. Bapak, Bu. Mati aku. Waduh, gegetku poklek. Waduh, mati aku. Waduh, bocah impian. Kadulung mancung kangen piye? Aduh. Ndi mang bocah? Bocah ndi? Po? Kene. Wene. Aduh, Pak. Rene. Ampun, Pak. Rene, gak. Wene. Kowe tak kon nulungi kok malah kudu jomblang iki. Karepmu dhewe apa ana sing perintah? Ana tentang kon apa? Ana sing kongkon. Nggih. Lah sing kongkon sapa? Ibu-ibu itu apa kuteh-kuteh kok, Pak? Endi wonge? Panitia wedok itu lho, Pak. Ajan-ajan bocah ora bener. Lah aku iki bapake kok kon jomplang. Lo. Meneng-meneng jebule jahat. Aku iki bapake kok jomplang anggere anut ta. Aduh, tokong kon lho, Pak. Allah, watek nunggal. Aku anut kok, Pak. Ngene. Kita melok lancar ta ora? Nggih. Iya. Nggih. Tenan? Nggih. Wis adus. Deleng, Pak. Adus sik lancar ya. Nggih. Tani, tak cukupno banyu, Romo sing ngedusi kowe. Nggih. Tenan. Dipakai direk lancar nggih. Romo tak stres kali. Entoknya entel lho, Bu. Ora ketang legowo TV loro bapak. Entoknya entel yo, Bu ya. Mungkin sampean manut mawon. Atine legowo neng Bu. Dene senang. Ayo adus, wo. Legowo adus kene lho didusi Romo kok. Ben ceger. Nggih. Anda komposine gorene iki lho legowo ben adus. Kene. Kakak legowo arep aku. Lungguh. Legowo. Yo. Adus to. Nanti siwur to Romo. Nanti siwur. Nek dusi ngene kok nganggo sipur. Napa? Alah direken bilang wedhus karo wis kok. Ampun napa Romo. Alah kok nganggo sipur barang. Adus ya, Le. Berceger ya. Adus. Amis, Pak. Amis. Ceger ora. Ya iya. Wajane Alhamdulillah bilang adus sedusi kaya bagus wae. Rupa ora kok ngedel. Mati wis. Nang yo wis. Anak orang diadek sing gopo nyepat-nyepati mripat. Balik ora? Kowe balik malah ora kagian. Ali. Ayo balik. Balik ka. Oi. Iki lho aku kene. Uga dhewe. Pak, itu kenapa? Mau kena golok. Aku anakmu, Pak. Yo, ayo. Yo. Ayo bisa. Sirang. Silah, Pak. Iki sira. Cuma tak kuat kowe.
kon dina-dina kaya ngene iki rasane wis bosen. Nyawang kowe bosen. Mula iki dina iki aku ra sudi ngaku anak karo kowe. Ayo, ayo budal.